cidhem permanem tanono bene ing walangan sisik godhongan kayon tanubah samirana datang rumampah mbok bilih punika perbawaning Sang Atmaja lan para taruna anggenipun badhe ngleksani suguh sesaji wonten satengahing gelanggang maneka warna borampen ingkang sampun samaptakaken sigra anyaut tosan sak sirahing gajah kaobong swasana lan kahanan tengahing gelanggang tansaya endah ananing kukusing dupa kumulon ingkang mangambar-ambar gandhane sawetawis sang bapa pujangga manekung maneges mringarsaning Gusti ingkang akarya jagat muhung menapa ingkang dados panyuwunanipun ing kalenggan punika anggenipun badhe pentas jaranan Turangga Darmaputra tansah pikantuka karahayon katentreman boten wonten alangan setunggal punapa para pujangga ingkang sampun manegong wonten ngarsaning Gusti yen sinawang kadya Brahmana lan para resi kang lagi semedi ing sang jroning sanggar pamujan bebasan dipun wastani netra batin netra ati amung siji kang ana yaiku mringarsaning Gusti kang murbeng dumadi sesanti memuji mugia tansah den pinaringana gasar lancar anggenipun badhe ngayahi kewajibaning dalu punika Datan wonten samubarang kawis kang badhe sinandung sumrimpet lan bisa ing kalis saking lir rubeda. Sautaya wis seniwati waranggana saha gangsa kempul bonang saron demung salompret kapiarsa kang ngiringi anggenipun muji sesanti para pujangganing Turangga Darmaputra sangsaya dalu araras sabyor kang kumedhap lintang wancine musamur wakani menawa ingkang dados hajat sanyatipun sampun ketawis paripurna sang pujangga anggenipun maneges mringarsaning Gusti katitik sampun ajawat asta para pepundhen anggenipun manekung wonten ngarsaning Gusti kukusing dupa kumulun sumundul ing antareksa pratandhani katrimah anggennya memuji mringarsaning Gusti sumangga menika anindaken pakaryan Turangga Darmaputra
nggih. Ya ini yo urung wayahe barang yo. Jan nggih, yo ora apa-apa to ya. Nggih. Dumateng para punden mbok bilih para putra-putra ingkang badhe ngayahi kewajiban wonten ing rikalenggan punika. Menika mangke badhe nampilaken para putra-putra panjenengan ingkang badhe tampil wonten ing rikalenggan punika. Lan sedaya para pepunden wonten ing mriki ingkang badhe ngayahi wajib wonten ing dalu punika. Sumangga dumateng kadang kula pratangga pambukaning pawiwahan punika sumangga nampilaken para putra-putra saha para waranggana wiraswara lan bintang tamu. Sumangga dumateng kadang kula pambukaning sumangga. Minangka pamuka katur pramiyarsa natya angleluri kabudayan kita sami kesenian jaranan dangdut kreasi turangga Darmo putra nami kempalanipun saking dusun sepung gede sabedha kecamatan Sukot asesanti tansah memuji tulus sang sinetya kaisa ing sandekala pramiyarsa natya angleluri kabudayan kita sami kesenian jaranan dangdut kreasi turangga Darmo putra nami kempalanipun saking dusun sepung sabedha kecamatan Sukot asesanti tansah memuji tulus kang sinetya kaisa ing sandekala minangka pambuka katur pramiyarsa natya angleluri kabudayan kita sami
jaran